Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Pertama teman-teman semua, kita sepakat sampai jam 9 jam 10. Dadi golek ana turane wektu sing rung duwe anak engko mulya kelana karo bojomu. Mantar ndang duwe anak sing luru-luru penggawean muga-muga ndang oleh penggawean. Tapi niki pun ada kesepakatan sampai jam 9 jam 10. Terus sing polisi, pejabat, tentara gak munggah-munggah pangkat muga-muga oleh berkah Patekah mungkin ndang munggah pangkat. Amin. Kapolsek ketok ora? Urung jeneng perjalanan. Dan sembah nuwun ini ada Makti dari Kediri. Mas Tri ada? Oh, Cik Nusul. Ada teman-teman dari Lamongan, Babat. Ada Mbak Nani Lumajang, Pribumi. Dari wong Lumajang ngono. Yes, tapi aja khawatir, wis ada kesepakatan nganti jam 09.00 jam 10. Wis apa-apa kudu selesai. Terus mbah nuwun ada Pak Tio. Pak Tio sembah nuwun son sisteme pancene omah Patekah dereng duwe, urung kuat tuku. Ora apa-apa, sembah nuwun Pak Tio. Ada jeragan sate Bang Sri Kediri. Lah, ya gak ngerti aku ya kon mlebu, lek sing mlebu ngono dadak pamit. Wo, sing ngedang-ngedangi montore sapa ya? Hitam. Plat. Ya wis aku ya carep dadi MC barang, ngumumne barang. Mangane percaya to, aku gak kiai percaya to. Tapi aku ya gak kalah lek MC no aku ya iso aku. Iso aku. Makane iki mojan ora patek kluruk MC ini niki wae. Biasane enak ning MC dunia akhirat jenenge Mas Kolis. Engko nang akhirat ya panggah MC niki nggih banggan. Ya sembah nuwun Pak Tio. Dadi mok sili kotaan son sehingga wong Patekah tetep berjalan wiritan. Ada anak cucu Mbah Onggo. Tapi tak elingno anak cucu Mbah Onggo aja mek kur pamer jalur. Nggih. Jalur Kasan Madesan jalur iki lah Patekah ndi lho. Ayo ngajeng mek kur wong pira njajal. Ayo. Aja mek kur pamer jalur. Ketok kaya ngapa klurukmu. Mek kur pamer jalur iki lho jalur Hangga Wangsa. Ha ning kowe pitukane ora wani. Maka lek menurut guruku donya niki Gus cukup loro. Gus cukup kok rapati mantep arek-arek iki. Gus cukup loro. Siji Gusti Allah. Nomor loro Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, wong Patekah bengi tak kandhani, ini hanya berlaku untuk wong Patekah. Cukup Gus loro ae. Nomor siji Gusti Allah. Nomor loro Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk wong Patekah. Tak ceritani rek, masih ada waktu sedikit. Enak waktu sidik rek. Cuma kula niku mboten pati yakin nek wong gerang-gerang niku ndonga terus mesti kabule niku. Ayo, kowe wani jamin lek wong gerang ndonga niku mesti kabul. Kowe wani jamin? Kowe wani jamin? Langsung mantep ngono lho. Den Surya jamin ora wani kok. Nggih. Nah iki mumpung teko tak kandhani. Mumpung teko. Sugeng rawuh Den Surya langsung mriki mon karo Pak Ditonyok. Monggo. Yo karo ditoto terus sing luwe aja lali nang mburi karena Anda semua tuan rumah. Anda semua sebagai tuan rumah. Dadi ora ana sing ditamoni. Kowe mrene iki nang omahmu. Karena Anda semua tuan rumah tak jamin ora ana resek. Ora ana resek. Dadi wayah luwe ya madang dhewe. Wayah luwe madang. Wayah luwe madang dhewe. Itu.
Ngono ya rek ya. Wis, wayah luwes langsung jupuk nang mburi. Wis gak ono tenaga rek wong sampean ya tuan rumah kok. Dadi wis penak wis wayah luwe tugase wong Patekah napa? Madang. Lek wayah ngelak ngombe. Nggih. Lek wayah ngantuk turu. Lek dengkule keju slonjor. Sing gak oleh jejeg ndase kancane. Iya. Donya niki lagi jejeg-jejegan. Engko tak critani sampean. Jejeg-jejegan. Sing gak lapo-lapo niku dijejeki. Gak lapo-lapo niku diserang. Engko tak critani engko, apa bedane Bani Israel karo negara Israel? Tak critani engko. Tapi engko lek wis jam 09.00 jam 10 sampean kudu hop, kudu piye? Kudu piye? Lho kok ora mantep to? Kudu piye? Nah ngono lho sing mantep. Urung. Urung nek jam 09.00 jam 10. Dan Suryo atau langsung dahar prajurit dari Pondok Go Garbo langsung dahar ndak apa-apa. Nggih ngoten nggih. Sembah nuwun tak balenine Mas Tio, mbah nuwun. Iki kotaan Mas Cowili iso digawe wirid Patekah, iso digawe kegiatan tiap Jumat Wage kaya ngoten. Nah, karana wau kula aturne urung mesti lek sing gerang niku mesti mandi. Iki anak putuku dadi luwih pernah putu nggih. Ayo tak jaluk kene jejer kene, lungguh kene karo kene lek ra cukup. Siji Muhammad Akbar Saupi Putra. Aku mau ngene kertasé kok ketok ireng ngono kuwi. Iki kacamata. Nomor 2 nggih, wis. Nomor 2 adik Dinda Sintia Putri. Yo putuku rene. Wis kowe wis kadung ora wani jamin lek wong tuwek sing gerang mesti lek kabul kok. Wis golek onggen lungguh ngendi nduk? Apa kene pangku Mbak Udrun? Ora. Sing nomor 3 Anissa Rosida Putri. Ya gini. Sing nomor 4 Arila Putri. Sing nomor 5 wacanen sapa iki? Robia Putri. Gini deh. Lah gini kok sepi men ora-ora lek meteng kene tunggale kene. Cah cilik-cilik kok. Nggih. Masih neng kampus enten pelecehan seksual. Neng pondok kadang kiyaine Gusti nek sing ngencuk. Nggih, tapi nang kene tak jamin aman, ora ana meteng. Ora ana pelecehan mangan sek karo mangan. Oke. Sepakat nggih? Terus selanjutnya teman-teman komunitas Nyai Lurah, lek pun siap monggo kadung Pak Rianti wau nyiapne niku sakderenge maghrib. Niki tenanan. Mesakne Pak Rianti sakderenge maghrib nyiapne wis dincep-cepne gawe miki delok wis ditata sakmono gawe. Kalau siap monggo langsung tenguk-tenguk mawon. Kalau siap. Lek ndak apa ngancani Mbak Sena melu brok-brok saeneke wong. Nggih. Dadi nang kene iki ora ana. Napa niku? Pemaksaan niku mboten enten. Napa malih pelecehan napa? Seksual. Mobil Toyota Rus apa ras iki lek? Oh ras. Ras apa? Oh ras Bung Karno. Ras hitam, mohon digeser. Ya Munir, aku tak ngumumne. Ampun omongan ra krungu pengumuman. Mbak Sudrun ngumumne. Mobil Toyota ras hitam, mohon digeser. Ditata rek. Ayo rek, ditata rek. Teman-teman yang lain, para penganut Kapitayan, juga teman-teman dalang, teman-teman LSM yang pada malam ini hadir, koncoku wartawan. Wis teko kene kabeh rek. Teko kene nuliso. Sing iso ditulis dengan catatan ojo mung payu karo lagu. Jadi konco wartawan lek nulis nang kene pertimbangannya jangan hanya payu lagu, tapi harus punya pertimbangan bener opo salah, api opo elek. Jadi aja menggolek
napa payu karo laku. Kita mulai berdoa saking Mas Muhammad Akbar Saupi Putra. Bocah sing di putuku. Oke. Ayo donga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekatai puji kagungane Gusti Zat kang murbeng dumadi, mugi kawelasan kawulijengan tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha garwa putra lan sahabat sedaya, rumengsere para tabiin, para syuhada wassolihin, para wali wal ulama wal amilin. Lumebere malih kula panjenengan sedaya, ugi keluarga eyang angga wangsa sekalian, keluarga omah Patekah lan titah sang arca padha. Allahumma tolak balak sekatai balak tinolak dening kang hak, balak saking wetan putih rupane tinolak baliya ngetan, balak saking kidul abang rupane tinolak baliya ngidul, balak saking kilen kuning rupane tinolak baliya ngilen, balak saking ler ireng rupane tinolak baliya ngaler, balak saking inggil tinolak baliya mumbul tumangsang langit sapitu, balak saking ngandhep tinolak baliya kependhem bumi sapitu. Kantuna sawiji kang ana tengah yaiku rasa sejati rahayu rayu rayu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Lahumul Fatihah. Santem rantu pangan melop dolin amin. Nggih sing rawuh Mas Ardian, corner kopi kereta api. Meneh-meneh tak geruduk karo wong Patekah. Sembah nuwun rawuhe. Engko sampean nambah-nambahi nggih, nambah-nambahi ya pokoke dum-duman keapian, nambah-nambahi. Ya sembuh engko apa sing mok sampekne nang kanca-kanca. Kenduri salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ngin sampean bengok sing banter nggih, melu nggih? Melu. Apa pengen susah neh sampean? Lah iya lemu susah biyen wis suwi kok. Lemu sedih wis suwi, mosok teko kene arepe golek tambah susah. Mestine golek marem. Golek napa? Marem. Sapa ngacung sing milih tambah susah? Tambah marem nggih. Ayo kenduri mulai wong Hindu, kanca-kanca Kristiani, kanca Islam jenenge kenduri salatullah. Saya persilahkan. Monggo kanca Murti Laras. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala
kalau ada teman Kristiani kini rek lungguh nang sandingku kini rek eno Sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Sholatullah salamullah ala toha rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah monggo sholatullah ayo salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah semua sholatullah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Cinta mulia, sepasang remaja telah jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua, sampai nanti di hari tua. Tulungku melu gerakaku ya. Sing loro-loro bentang waras. Melu gerakaku kok. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Wis to. Niatono sampean ditambani karo Gusti Allah.
Nggih. Ditambani karo Kanjeng Nabi. Dadi biyen lorone wis suwi. Nek teko kene suwe panggah lara terus nggo ngopo? Dadi lek mawa nang jerone dada langsung didadekne taek, didadekne. Lha mau simpen ya kobong dadamu. Nek nang donya ni sing kowe sampe gak iso nggarap, gak iso mikir niku enten. Krana dudu garapmu. Lah mau paksa kobong jebol utekmu napa? Jebol utekmu. Utekmu. Wis paham ngono ya. Pung garape bose kok arep garap. Gak iso. Tenanan niku. Nek garapane bose ya ben digarap. Ben digarap. Dudu garapamu kok mau garap. Iso jebol niki. Wis ya, aja lali mau aku wis pesen tenanan, wong Patekah ora usah kakean. Khususnya Gus ora usah kakean. Ora usah kakean. Cukup loro. Siji Gusti Allah, nomor loro Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa lek kakean niku ya utekmu iso jebol. Kakean kok. Kakean mikir. Ora mikir ki ora ning kakean mikir. Mikir oleh sing ora oleh kakean. Iso dipahami nggih? Kanca-kanca sing teko Lamongan, teko Jombang, tambak beras. Sing biyen gus-gusku sak mene-mene iku. Sak gus kiai-kiai pisan. Sugeng rawuh dalu niki. Sing Bojonegoro Sugeng rawuh Lumajang Mbak Nani. Ada Yai Tok dan teman-teman Neges. Ana sing teko Malang, Balekambang. Ana sing teko Gresik, teko Tulungagung. Sembah nuwun semuanya. Tepuk tangan untuk Neges kita pada malam ini. Wis pokoke sembah nuwun semuanya. Ceklen ya, Gus niku pinten wau? Lek kakean malah jebol, kakean malah apa ae? Wareg niku lek kakean jenenge napa? Kuwaregen. Lekne dhuwur keduren. Lekne pinter kepinteren nganti awake dhewe diapusi. Saking pintere. Sampeyan kenal karo Donald Trump? Kenal. Karo ketok lek gak duwe TV arek-arek iki. Nggih, awake dhewe diapusi mergo saking pintere jenenge kepin. Lekne amba kekamban. Lekne cetek kecetheken. Cekak kecekaan wis aja gawe ke. Makanya kula sepakat karo Yai Tok niki. Mboten enten santri Gresik niku sing nyeluk gas-gus mboten enten. Tuwapuk sandal cangkeme. Lek gak ngono Yai Tok nyekel entong ngoten tapuk karo nyekel sotil tapuk ambek wis. Mboten enten Yai Tok nyeluk kiai namung kula tok. Lah mergo Yai Tok sayang karo kula. Akhire tak celuk ya mek kurmesan. Mek kurmesan. Wis gak muring-muring. Termasuk Den Surya moro-moro tak elih. Surya tak elih lek nusu-nusu tak tambahi dikompo. Mergo sayang karo uripku ya gak nesu, ya gak apa. Ya kurmesam-mesem. Termasuk gendeng Kediri niku kan wong-wong nyeluke Gus Waras to niku. Mergo tak jenenge Gus Waras. Lah wong nyeluk ping pindho Gus Gendeng no, aku ping 5 nyeluk Gus Waras. Ngoten ya ora nesu mergo sayang. Mergo sayang. Maka pilihin uripmu nomor 1 nyaman, nomor 2 aman. Enek nyaman ki enek ning ora aman. Lek ora percaya ngondolo. Nyaman ning ora aman. Maka pilihin 1 nyaman, nomor 2 aman. Wes, cekelen tentang Gus niku wau. Cukup
dua Gus yaiku Gusti Allah sing nomor loro Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engko uripmu iso maju. Lek sing mau cekel mboten kakean ngoten iso maju uripmu. Mergo uripmu gak maju-maju, sak cara berpikir gak maju-maju, ya mergo kakean niku wae. Wis salah sirapate ombo, macane kakean, kiyaine kakean, guse kakean. Ora maju-maju uripmu. Ya ngoten niku. Mula uripmu ora maju-maju sing nomor loro mergo gak eruh gak gelem sinau kependekarane eyang-eyangmu, ibumu, bapak-bapakmu lan mbah-mbahmu. Dadi kowe rumong dupeh wis ning kampus ngene bapakmu mau anggap goblok, mbokmu mau anggap goblok. Sing banter lha muni goblok iki sing banter. Bapakmu mau anggap lek pengen uripmu ora maju-maju termasuk sak rezekimu. Iki tempuan ngeten iki. Mbokmu mau anggap, mbahmu mau anggap, eyang-eyangmu mau anggap, mangsane kowe sing paling pendekar. Garakne uripmu ora maju iki ya ngene-ngene iki. Indonesia ora maju ngene-ngene iki, Mas. Dadi roh iki mek kur salah tok. Ngomong ning Mbah Bung Karno ngoten niku sing roh ya mek kur akeh bojone tok. Ora roh apike karo Mbah Karno. Ngomong ning Mbah Harto ya ngono, tinggalane ya sak pirang-pirang bapak pembangunan. Ning kowe rohmu mung ngeleke. Mung ngeleke. Wong PTK aja ngangge ilmu iki. Mbah Habibie ya ngono wis tepake canggih teknologi cara berpikire. Lha ngono ya jek mok paido. Habibie kaya gareng. Jek mok paido ngono jekan. Terus mari ngono. Ana sinten niku? Sing bar Mbah Habibie sinten? Presidennya sinten, Man? Gus Dur. Lah iya. Aja maneh kok maju. Gus Dur iki mundur njaluk ditepak-tepakne. Endi wong wedok didebok wis gak iso nyawang. Lha sing mau paido maneh kaya ngoten. Bar Gus Dur Satrio boyong pambukaning gapura jemo paido. Apa presiden kok wedok? Lho cip mau paido maneh. Mantun Mbak Mega SBY. Cip mau paido maneh. Apa kae? Kaya kerbau kae. Lho, lah kowe lek ngono carane nganti Pak Jokowi ya mau paido lek ngono carane nganti saiki mau paido. Kowe iki lek carane mung sugih maido, kowe dipresideni demit iki lho ora bener. Yo, iblis dadi presiden iki ora bener. Mergo kakean kaya ngoten iki. Wong Gusti Allah lek semua maido. Biyen sekolahe bareng. Lho kae kok dadi camat. Lah kowe, aku tukang tebang tebu. Oh, niku jenenge kakean. Wis aja gawe ke, aja gawe ke. Ini berlaku untuk wong patekah. Aku ki mung kancamu, aku mung dulurmu. Aku ora duwe santri, aku ora duwe jamaah. Arep ngopo? Maka Mas Kholis aja dibaleni maneh. Wah, nge-MC kaya-kaya cik sore jam ayah. Selawat wis aja dibaleni. Iki mung kanca iki. Iya. Iki mung kanca iki. Mari ngono tak sauri komburi pret aku ngono karo guyu-guyu. Syekhul Imam Al-Alamah Kiai Haji Ki Sudrun. Walah tak tahu tuh komburi pret aku ngono iki. Aku ngancani Mas aku iki. Ming dulur, aku dulur mek ane iki dulur. Gak sapa-sapa. Pun termasuk sinau nang mbah-mbahmu. Lah manusia modern niku masih gak kabeh lek kon sinau nang eyang-eyange nang mbah-mbahe niku males Mas. Apalagi sudah menjadi manusia kampus terus pangkate S H M Bu apa ngono sampai dukur ngono. Kon sinau nang eyang-eyange iki males. Wong karo jenenge Malang biyen ki apa ngene paling ya sedo ndak ngerti arek-arek iki. Lek duwe yang nang Malang sing jenenge Tumapel ngono ya paling ya ndak ero. Lek Malang biyen jenenge napa?
tumapel. Malang tumapel begelen Purworejo. Kowe Purworejo ki saiki rek. Kaya ngoten niku. Ndonga Kadiri Ludaya Blitar ki jek tasahe. Ben Ludaya kenal Mas nding omahmu kae lho. Dadi lek teng wayang di Dalang Lutfi nanti Dalang Lutfi. Iki lho, Mbak. Mojo. Lek ini, Mbak. Mojo. Mojo. Malah mojo. Ayo sejarahno kok anake sapa kae sing disebratne nang Ludaya sing ditugel sikile nalika ngebali peti mas anake sapa? Prabu sapa? Anake Prabu Kertakeasinga ngebal peti mas akhirnya disebratne nang Ludaya. Jadi aparat penegak hukum zaman Kalingga iki ketok wis tepak tenanan ketok. Ora pati kakean pasal ning padha dinyangi. Ora kakean program ning ya dinyangi. Zaman Kalingga. Wayang-yangmu ki top lho, top lho. Mbokmu mbahmu yang-yangmu top lho niku. Ndaha Kadiri Ludaya Blitar Purbaya Madiun Sukawati Sragen. Biyen Madiun niku jenenge napa? Purbaya. Dadi nempel kamukten teko Raden Purbaya. Sukawati Sragen. Blambangan Banyuwangi Wengker Ponorogo Panarukan Situbondo Ngrawa Tulungagung Tulungagung cik tasae ngene lho Ngrawa rek rawa-rawa ngono lho dadi amba rawane timbangane bumine ini kaya ngoten iki Raja Kwesi Bojonegoro Panjer Kebumen iki sing dadi anak putune wong Kebumen. Biyen niku Panjer. Bawa ngomongne Raja Kwesi mesti Bojonegoro biyen niku. Nah, pitakongi ngene. Nganti sakyahene iki kira-kira sampean ngrumangsani luwih pinter ta luwih goblok dibanding mbok-mboke dhewe. Ah tenane. Karo mbah-mbahmu iki kamen rumangsa pendekar ndi karo mbah-mbahmu? Ah tenane lha kok mau uyuwi kuburane. Kok mau idoni maisane. Rumangsa kowe warisane ora adil. Perkara genteng siji, perkara lemah rongkilan. Akhire maisane mboke diuyuwi. Nggih. Rumangsa ya wis kuwi mau rumangsamu ora pendekar. Rumangsamu kuwi luwih remeh timbangane uripmu. Kaya ngoten niku. Lah kok sinau nang wong biyen to ya. Sing sinau nang eyang-eyangmu, bapak-bapakmu. Lah wong tinggalane lagu iki lho sampean ya do ilang ketoke ini. Do ilang kok ketoke. Kok kuwi to PMP, pendidikan moral wong kuwi ae ketok ya ora pati butuh kok. Faktane enten, Mas, kurikulum PMP masih ada. Lah itu loh, moral ya ora pati butuh. Kok tembang tinggalane yang-yangmu. Sampeyan tau krungu to? Umpamane semut ireng. Tau krungu? Anak-anak kok anak-anak kapi iki, kapi ponak aku ke lho. Anak-anak sapi. Kebo bungkang nyebrang kali Bengawan keong gondang prak sungute ngaten timun wuku godhong wolu Surabaya geger kepati piye Mas Yolis lumayan ora. Wah, mantuk-mantuk MC nih. Gegere wong ngoyak macan. Pitu nggih. Mergo enek MC sing gegere geger ngoyak kakean.
gegere wong ngoyak macan niku sukon pulon Mas ya kudu cebloke sakmene iki nggih gegere wong ngoyak macan den wadahi bumbung den wadahi bumbung 6 kudu 6 ben nemu ben kaya ngoten alun-alun Kartosura mesti 8 niki alun-alun Kartosura 8 kliwat kok 8 ya ndak masuk kanggone sing nggermi aku Mbah Hanom Surata Lebdanegara wis pokoke Mbah Hanom Husnul Khotimah Mbah Hanom Husnul Khotimah Mbah Hanom Husnul Khotimah Al-Fatihah. Alun-alun Kartosura gajah meta cinancang wit sidagori sidagori iki apa wit nangka nggih wit napa wit nangka mati mati cineker ayam gong terakhir mesti pitu iya tembang iki wis kanca-kanca wis bagi orang-orang modern ketoke gak penting maneh wong PMP jarine gak penting kok faktane kurikulum dibusek dadi ngene-ngene iki dianggap gak penting aku ki lho ket bauyen karo cak nun dijak keliling ku pertengahan 90-an aku ki lho ya urung tau karo ketemu di Spupar iki lho pisan urung tau Mas aku yo gak ngemis-ngemis tapi paling tidak ada silaturahmi kene nek kumpulan sampai no Mas salamku sapa dispupare ana silaturahmi aku luwih marem kok aku to yo kae lho kepala jaranan Karanganyar tahu diwarani wong pariwisata Lutfi Dalang Muda tahu di silaturahmi dispupar ndak pernah oh malah jeleput malah iya lho beliau niku gaji karo negara dibayar karo negara ya kon nyopo dapurane arek-arek iki lek aku Mas gak disopo gak apa-apa gak diparani sampai matek iku lho gak apa-apa karo wong sing digaji iku mau tapi arek-arek iki butuh Mas disopo kaya Mas Dalang Lutfi kaya iku kepala jaranan niku jaranan dunia akhirat niku terkenal niku oh tenanan niku. Engko lek meneh-meneh lek mati niku paling ya jaran nang mriku niku. Saking senenge karo jaranan. Mbok disapa? Lek aku ora ana masalah, ora dikabarne ora apa-apa, aku mati dadi mayit, ora dilayat ora apa-apa karo kan teman-teman budaya. Ning paling tidak ada silaturahim nang ngene iki anak-anakku iki. Umurku wis swidak rek, meneng-meneng iki. Kaya ngoten iki lho. Mati cineker ayam wis ya dadi pertama wae aja lali aja ngangge aja ngangge terlalu aja lali nggih dadi terlalu ya wis nolak PMP tentang moral terlalu nolak napa tinggalane yang-yangmu ngene-ngene iki mau jangan terlalu kayak Roma ngono jangan terlalu oke kowe aja terlalu mok dibebani uripmu kowe aja terlalu dibebani jangan terlalu dibebani jangan terlalu dimoti karo barang sing ora wajib mbebani kowe karo barang sing ora wajib mbebani kowe aja kabeh bab mok lebokne ning utekmu aja kabeh bab mok lebokne nang tanganmu ngene ya lah mosok utek nang kene aja kabeh bab mok lebakne nang aja kabeh bab mok lebokne nang utekmu sebabe apa ayo bareng sebabe apa utekmu bisa jebol utekmu bisa jebol
Utekmu bisa jebol. Kaya ngoten niku. Sik HP ku ndi jam pira? 9. Bu, 9. Apa? Tambah sithik Mas Ardian belum kok. Belum kok. Sik nambah-nambahi. Oke, saulunge Mas Ardian ayo ketoke rembulane rada metu, Jek. Awe-awe dan iki kabeh oleh berkah padange rembulan. Ayo, engko tapi tetep lho ya terokno gerakanku ya. Terokno nggih, tetep nggih. Sebelum saya masukkan ke dulurku lanang. Monggo Pak Jek dan teman-teman Murti Laras Blitar. Ayo konco dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rino rembulane sing wis awe ngelingake aja turu sore-sore. Yo prakanca yo padha mreneo rame-rame ing kene suka-suka langite padang sumebar lintang yo padha dolanan sinambi cangkriman. Dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rino rembulan sing wis awe ngelingake aja turu sore-sore. Rame-rame ing kene suka-suka langite padang sumebar lintang yo padha dolanan sinambi cangkriman yo prakanca yo padha mreo rame-rame ing kene suka langit padang suwarlina dodolan sinambi cangkriman padha dolan sinambi cangkriman yo padha dolanan sinambi cangkriman. Siapa mikir kronoku jam 09.00 sampai jam 10 kita selesai, kita bagi. Mas Ardian monggo nyopo kanca-kanca wong Patekah. Wis aja atik mau stempel jamaah, wong modele kaya ngeten rapat berjamaah kok wong-wong iki. Nggih, wong Patekah monggo mikir siapno, wehno jumeneng mawon, monggo jumeneng. Ndak apa-apa. Ya, jumeneng. Ya, jumeneng man. Ayo, iki beda iki denggule. Ayo. Monggo. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sagung tumati. Kula teng mriki saya anggap sebagai ngapunten ini campur-campur
bosone saya beranggapan dan merasa di tempat ini itu adalah pawiatan kalau bagi saya, tempat belajar, sinau urip. Jadi banyak hal yang bagi saya itu menyentuh. Jadi saged napa kempalan teng mriki niku menambah saudara seduluran, terus menambah, yang penting itu menambah ilmu bagi saya, terus juga menambah napa Mbah, menambah dongo. Yang penting itu bagi saya, mugi-mugi sederek sedanten keparingan waras, wareg, utuh, sugih, wibawa kasembadan. Semanten mawon, Mbah. Yang penting napa kempalan menika saged tambah besar dan punya pengaruh yang positif terhadap kerohanian, terus terhadap masyarakat, bangsa dan negara kita. Jadi siapa tahu juga di tempat ini juga banyak memunculkan tokoh-tokoh juga, tokoh apapun itu harapan saya pribadi. Ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Cekak aos padet leres Mas Hardi niki papan panggonan sinau bareng. Dados ya sing ngene iki carane sinau, ora ana paling kiai, ora ana paling gus, sing sarwa paling mboten enten. Dadi kabeh sinau. Lah kula carane sinau nggih nyawang sorot matane mak-mak, dari bahasanya, dari sorot mata. Seto emak-emak iki ketok wong susah-susah kabeh gitu. Kancane oleh MBG kene ra oleh. Tok ngono gitu. Kula wau matur bab Israel, Bani Israil karo negara Israel. Tapi sakderenge pokoknya intine ngeten, Israel niku kalimat pujian. Israel niki wonten Quran. Kula jupuk saking Quran. Ya Bani Israil niku Bani Israil nggone para nabi. Sing dijelasne kali Yai Munir wae. Ini kalimat fan, tegese pujian kanggo penduduk Madinah. Niku ya Bani Israil. Pepujian kanggo penduduk Madinah. Kaya ngoten niku. Wondene Israel saiki yaiku siji negara campurane wong-wong Zionis turunan Eropa, Amerika lan Islamfobia niku negara Israel. Israel cara Quran ya Bani Israil. Yakubu Yusufu wa Ayyubu tada. Dadi sampean kudu ngapalne teko hum adamun. Ya Bani Israil niku kan jalure para nabi. Dadi kawal gawe paling gak sing diapalne anak-anakmu niku lho. Hum adamun Idris uno kun huduma Soleh wa Ibrahimu kulun mutaba Lutun wa Ismailu Ishaku kada Yakubu Yakub Sufu wa Ayyubu tada Nabi Ayub Su'ebu Haruna wa Musa wal Yasha Dzulkiflida Wuda Sulaimanu taba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Toha niku Yasin, Toha niku ya Nabi Yasin, ya Nabi Muhammad. Jenenge wakeh niki. Ya Nabi Toha. Isa wa Toha khatimun dakgoya. Dadi lek ngomongne ya Bani Israil teng Quran, ya niku jalure
Tapi lek negara Israel gak nemu kula. Ning lek Bani Israel nemu. Jalure ngene ku wau kudu ngomong Nabi Ayub, Su'aib, Nabi Yusuf. Kaya ngoten niku wau. Beda antara Israel lan Bani lan Israel negara. Dadi Israel Bani karo Israel negara niku beda wong, judule pun beda kok. Beda antara Israel Bani vs Israel negara. Beda niku. Campurane wong sak wonten akeh negara Israel niku. Kaya ngoten. Tapi iki kok tak terusne rek. Tak cuplik didik-didik tapi ada Den Suryo. Ayo dum-duman waktu. Jam 10 mari. Nggih didik-didik ayo Den. Ayo. Winginane arek-arek riayan nanggonmu. Ki engko riayan maneh ketoke iki engko. Bisa lek riayan rono sego bebek. Sing kaya ngene. Oh arep pakani sego kadal ndak doyan ngono. Ayo Den Suryo, ditum didik-didik nanti kita puncai dengan Yai Tok pengasuh Neges. Monggo saya persilahkan. Ya, jumeneng ndak apa-apa, duduk juga ndak apa-apa karo putu-putu. Ya, jumeneng ndak apa-apa, duduk juga ndak apa-apa karo putu-putuku iki. Wis milih sak merdeka-merdekane, saya persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nggih, sepindah matur suwun sangat dumateng Mbah Yai Sudrun sampun purun badhe wedal damel kula. Mugi-mugi kita sedaya angsal ridhone Gusti Allah, angsal pitulungane Gusti Allah, angsal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dalu menika wonten Mbah Yai Ito. Alhamdulillah niku rencange guru kula. Salam takdim dumateng Mbah Yai. Mugi-mugi panjenengan pinaringan kesehatan, kabejan, kamulyan, bejo donya, bejo akhirat, selamat donya, selamat akhirat. Matur suwun sangat dumateng ayang kula Umi. Barokah jenengan alhamdulillah saged mriki. Nyuwun dongane mugi-mugi kula sehat. Sehat dunya, sehat akhirat, selamat dunya, selamat akhirat. Mugi-mugi sedaya wonten mriki pinaringan kabejan kamulyan, bejo dunya, bejo akhirat. Selamat dunya, selamat akhirat. Alhamdulillah. Niki tasik rame nggih. Iran kalih Israel. Niki wau pun didhawuhi kalih mbae. Nggih, kita sedaya ndonga sing paling sae mawon pun manut kersane Gusti Allah. Gusti Allah ingkang ngatur pripun dadose. Boten usah bingung-bingung, sedayane sampun wonten sing ngatur. Awake dhewe sing kerja ya kerja, sing tandang ya tandang. Fokus kalih ngibadahi awake dhewe-dhewe. Boten usah ngurusi donya, donya sing ngatur sampun Gusti Allah. Niki sebabnya wonten sing bingung dhewe ngoten. Engko kiamat piye iki engko Gus? Kiamat wis bene sayae. Wong awake dhewe wis kiamat dhisik kae. Malah kiamate dhewe niku sing paling cepet. Nggih, sing penting monggo sareng-sareng kita jaga keluargane dhewe, awake dhewe mugi-mugi diparingi keselamatan fid dunya wal akhirah. Ngoten mawon matur suwun Mbah Yai sampun maringi waktu nyuwun dongane damel jamaah Selasa Wage, jamaah majelis zikir sholawat siri ala duni pada bukan nur sejati sholawat anuridat. Mugi-mugi angsal barokah saking mriki, tambah ittaqullah, tambah wedi, tambah taat dumateng Gusti Allah, tambah cinta, tambah semangat sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilahi tawassalna bijagi Muhammadin tuwafiq lima yurdi ka'anna madha zaman tuwafiq lima yurdi ka'anna madha zaman alaika bitaqwa Allah fi sirri wal alum watim ketuburan kaya dibagu minar rijasi wang daron wa qalbaka nadibahu minar rijasi wang daron. Terusin. Wama hati dunya bidari iqamatin wama huwa illaka tungkat rasa nabuh ilal waton wama huwa illaka toriki ilal waton alaika sholatullah summa salamuhu sholatan wa tasliman ila akhiriz zaman sholatan wa tasliman ila akhiriz zaman wa mahati dunya bidzarri iqamatin wa ma huwa ila katoriki ilal waton wa ma hiya ila katoriki ilal waton. Hi wong-wong patekah mangertiya yen sak temene donya iki dudu papan manggon dudu papan manggon. Yen ora percaya kowe mlaku ngedan ketemu kuburan, mlaku ngalor ngidul ketemu kuburan, mlaku ngulon ketemu kuburan, tegese ning kene iki dudu papan manggon, dudu papan manggon. Ning awake dhewe ning iki, ning kene iki mung dalan mulih marang lemah banyu, mung dalan mulih marang tanah air, mung dalan mulih marang tanah air. Ora ana lek wis teko titi wancine ora ana wayang kok sakti nemen mboten enten. Donald Trump iki sampean pandang sakti lek wis titi wanci ya lek wis titi wanci sing semangat lah. Yo, lek wis titi wanci. Donald Trump gila. Demo dhewe kan apik sih. Lah wong akeh. Wis sing malah ngrepoti negara. Lah wong demo mek wong 5 nang Pati iki pirang-pirang ewu polisi digerakne. Lek demo dhewe kan penak Mas Adian. Donald Trump sing nyauri kowe lho, sing cekel kowe lho. Enten biyen niku guyonan, enten gila wanita biyen. Tapi ora le omong ora krana tresna. Enten gila harta. Nggih. Enak gila harta niku enten. Gila tahta nggih enten. Macem-macem gila niku macem-macem. Nggak tak tutup nih, pokoknya bar tentang Israel tak tutup nih ya. Tapi ya gak tau bengi-bengi, wae jam 9 jam 10 biar. Ono ae wis. Gampang. Nggo, ya itu. Nggo, nggih sahur ya maksimal 10:30 lah, maksimal. Ya gue nang kene lah bojoku liku ngeloni kapan terusan ya. Maksimal 10:30. Ya itu siapa silakan monggo. Ya itu. Ya nambah-nambahi.
Aku arep lencer iki nggo. Lencer nang Pondok Go Garbo tak terusin Bakaratus ning ndi? Pasitran Kudu Mayit. Oh, Masya Allah, berkah sedayane. Nggih, nggo, nggih sangu wong-wong. Disangoni. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki saderenge kula nyuwun pangapura ingkang ageng dhateng panjenengan tasih riyatin ngene iki. Nggih, kula niki riyatin terus masalah ngoten. Lah niki wau kula nggih bingung niki enten Donald Trump barang niki lho. Ngoten. Kinten-kinten jenengan mbelo sinten niki? Nggih. Dadi lek wonten perang niku berarti bener karo. Lek salah nggih salah karo. Nggih donyane cek rame mawon mekaten. Tapi wonten Nabi Muhammad iki wonten. Dene terjadi perang kados mekaten menika nalikane surat Muhammad ayat 38 nggih. Lah niki lek wonten tiyang simpa welit kekir mboten purun nginfakaken donyane niku bakal diganti kaum mekaten. Azabe awon niku gedhe. Lah giliran sing Nabi ditangleti kali para sahabat muni beliaunya sinten sing dimaksud ngganteni kaum menika. Lagi niku tiang-tiang Persia. Lah tiang Persia niku Salman Al Farisi lan kaume. Lah Persia niki sakniki napa? Iran. Dan niku suhune Khurasan niku. Mangke le Irak Sam beda malih. Sing penting jenengan untuk nopatekan ngreksa beton apa sing disampaikan kali Mbah Udrun. Kula ajenge nyeluk Romo Kiai Haji Amanum Muslim alias Ki Sudrun nggih sungkan jane kula niku. Ngoten. Lah kula diceluk tiyang kali Mbah Yai ya. Niki Mbah Yai napa Mbah Yai jane ngoten. Mbah Yai. Lah kula niki setuju kali Mbah Udrun wau. Dadi wonten Gus niki mung kalih. Gusti Allah kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi mekaten tidak ada seorang kekasih yang meninggalkan undangan kekasihnya. Lek jenengan merasa kepengin didadekno kekasih, nggih pun molor lek patekan mekaten. Pun molor. Napa maling griyane celak lho mekaten. Biasanya mekaten sing celak-celak niki biasa ngeremeni, Pak. Lho nggih napa mboten? Ngeremeno. Lho berarti nggih celak jenengan. Jenengan pundi? Loh Malang Turen. Masya Allah. Anak Gus Madrub. Nggih, rencang niku. Dadi sing bangun Masjid Turen nika. Gus Madrub. Nah niku riyen. Niki alhamdulillah niki tasih maaf-maafan dadi kula nggih tawaduk kalian jenengan sedaya. Nggih termasuk ngonten-nonten Gus Samsudin Den Surya menika. Dadi niate sedaya niki nggih dakwah ibadah sing dideleki mes tunggal ridane Gusti Allah, nggih. Ridane Gusti Allah. Dadi pun matus napa kemawon. Sing penting jenengan empun ngerasa lek napa mawon awake dhewe. Sedaya disagetaken kali Gusti Allah. Lah kula niki wau militen buri ngoten niku lho. Saweneng kula kali ningali dados penonton wayah musik kula goyang mekaten. Nggih, soalé pun 30 tahun mboten goyang kula. Ngoten. Oh mboten, lek wonten panggung jenengan nyanyi kula sawer jenengan mangke. Ngoten, nggih. Pokoke wonten penyanyi lho nggih. Kula niki paling seneng kali penyanyi. Lho nggih. Kula niki paling seneng kali penyanyi. Soalnya napa penyanyi niku masih sedih ngibur tiyang ta sian. Nggih.
Lan jenengan lek sedih pripun diceritakno tiyang ta? Mboten ta? Alhamdulillah. Lho, Mbah dawa iki balik ngene. Kepala LSM jenengan. Oh, LSM pundi? Blitar. Oh, LSM Blitar. LSM niku napa, Mbah? Lendut. Mateng. Lendut semu mateng. Oh, lendut semu mateng. Niki kula radi angel niki ngeten niki. Nggih wong kula niki nggih ditakoki RMBG iki apa sih aku gak ro belas ya aku yo ngono. Terus napa? Makan bergizi gratis. Lho, kok gratis wong kene sing biayai kok gratis? Kula nggih ngoten. Lho nggih napa mboten? Lah niki yatarane pajak napa mboten? BUMN lho niku. Lah kok diwaras sing jeragane mangan kok malah diunekno gratis. Wah iki aku kegambar koyane rek. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Tapi isine kacang lho ngoten. Niku bergizi nggih. Jenengan mboten purun marano kukul kok nggih to. Leman kacang marano kukul nggih. Asam urat. Nggih, pun tuwek jenengan. Pun tuwek. Dadi ngeten, kados mekaten niki lho wonten musike, jenengan iki ten mriki bahagia. Dadi kita menghadap Allah, berusaha menghadap Allah niki lho. Lek dengan kebahagiaan pasti insyaallah diterami. Napa hajat panjenengan, napa sing gak ada perkara enggal mantun, lho mekaten. Pun kados mekaten niki kula niki lek eling bakso durung ngeten niki paling eling gak karu-karuan niki. Nggih. Ngeling lek dadi wong Bambung bareng ngoten iki. Ora karu-karuan. Dadi niki sejarah. Sing penting jenengan iki temen sak keluarga, ampun kathik bahas-bahas lintune. Pun. Ngene iki wau sing dibahas Gusti Allah kali Gusti Kanjeng Nabi. Jadi Nabi Muhammad tidak akan pernah meninggalkan Allah dan Allah tidak akan pernah meninggalkan Muhammad. Ini gua tegas kekasih. Manen jenengan niki lek belajar Fatihah nggih ngeten niki. Ten pundi mawon tetep jenengan ngilingi kebesaran Gusti Allah. Dan jikalau engkau berguru pada seseorang yang dia sendiri sebagai guru tidak menghadirkan, memahami tentang kehadiran Allah pada dirimu, gak usah diguroni rek. Paham napa mboten? Gak usah diguroni. Iki bahayano iki engko. Ya iku mang mbayai apa mbahayai ngono. Lho nggih, dadi kula ngeten iki nggih saged Gusti Allah. Cuma syariate kula nuwun diceluk Mbah Sudrun ngoten mawon. Sing penting pun lali sedayane Gusti Allah. Niki wonten dukun nggih. Dukun iki nyuwuk tiyang lara kampane ngoten. Lho. Lah giliran dukune lara sing nyuwuk sinten? Terus akhirnya ten wengking niku muni, iku ben tak tambani lho. Kinten pripun niku? Niki mboten genah. Gini ku wae lho, la haula wala quwata illa billah. Pun jenengan terusno ngaji ten Gus Munir. Kitabe Bajuri niku pun sae. Niku ngawali jenengan belajar tauhid. Dan niku sing penting. Mangke jenengan lek terus saged memahami Fatihah menika. Fatihah. Napa malih mangke ketipu Maliki Yaumiddin sing nguasai dina pembalesan mboten benjing. Sakniki jenengan nandur pari benjing nggih terik pirang wulan niku? Tang wulan mboten sampai panen niku pun tukul dhisik niku lho mekaten. Nah niku Maliki Yaumiddin jarene arek-arek to be continuous ngono jarene. Ngono uripe ngono. Dadi napa sing jenengan tandur? Lah Fatihah niki indah. Belajar tentang nikmat-nikmat Allah lho makaten. Jenengan pun kate ngersula, pun adik sambat ngoten. Ten tiang-tiang menika kadang-kadang lek curhat kan mekaten. Dadi lek jenengan kepengin curhat empun ditotokno mawon ten Mbah Sudrun. Ten mawon. Cek tambah kerjaan beliaunya. Kan makaten ta. Mungkin ngelek curhate ten kene Den Surya kadoan. Curhate ten Gresik nggih tambah tebih. Lah ngaten. Intine
Curhat mawon wonten Mbah Sudron. Lah sisan sing remek salah setunggal ngoten mawon pun. Lho iki muni gak sempet kelon Mbak priye iki. Lah niki kan pun dalu terus niki wau kula asal kabar mantune jam 10 mekaten. Nggih, niki jam pinten? Nggih. Engke wis pokoke ngeten mawon kula pesene, masih Den Surya kek kula kek kalih Mbah Sudron ampun diunggul-unggulno. Nggih. Ampun dipujek-pujekno. Pujiane khusus Gusti Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad. Ngene wong tas kresek ireng isine taek kok. Nggih. Gak usah dipuji-puji. Kula yakin sedaya ingkang ngaji ten dalan iki mboten butuh pujian jane mekaten. Mboten butuh pujian. Pun muji Gusti Allah ten pundi kemawon. Al-Fatihah dimanakno dilampahi kalih tenanan. Dados jenengan dados. Dados napa sing dikarepno sedaya. Pun. Sing muni amin mangke dadi, sing mboten mboten. Lho ngoten lho. Kula baleni nggih. Napa sing jenengan karepaken kersane Gusti Allah dadi? Oh niki mesti dadi. Ngoten lho. Soale Gusti Allah pun kompak ngoten. Pun nggih niki dalu. Napa dalu niki? Wedale barang sing sak alu terus sing ngoten. Niki kula sak rombongan neges nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih, kula mboten saged ceramah niku mboten saged. Soale mboten ahline. Lah kula ten mriki mesti dipeksa. Ngoten. Terus kula ikhlas napa mboten le menurut jenengan? Dijawab ikhlas. Ya ikhlas niki lantaran niki. Tiangi niki lantarane ngoten. Kula niki lek dicekeli miki waduh bingung jane ngoten. Niki dikuwat napa diuntal nggih bingung. Sadarange kawula nyuwun pangapura mugi napa sedaya hajat, sedaya karep lan masalah pemangkon mantun dikersakno sedaya kali Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ditahan nek. Iya, ya itu mriki mawon. Wis aja karo coro-coro iki wis lawas wis. Wis kene ae ya itu kene ae. Tak suwun kene ae. Rek njaluk sepuro yo. Tenan njaluk sepuro aku lek nek modote waktu titik-titik gak apa-apa nggih. Mas Victuren ketok niki wau. Ayo HP-ne dianu lek yai tok ahli nadoman. Kula isone mung nulis nadoman tapi gak iso nulis parian. Nah, ahline parian niku sing duwe subur budaya. Ayo dincepne Pak Rianti dibantu. Monggo HP-ne diunekne yo parian sauntara. Ja, wis pokoke aku sampean ngapura nggih. Lek nomor dadi waktu wong anjen niki dulur-dulur sampean. Mosok karo dulur ra gelem ngapura. Nggih. Di ngapura nggih. Di ngapura mlumpat titik-titik waktune. Sing duwe subur budaya Malang. Ahli parian. Paling kula niku isone nulis nadoman. Ya itok mung nulis nadoman. Tapi nulis parian niku lha mbok sampai tangan coklek niku yo kalah ampuh karo Dr. Andes Sutikno niki. Kalah ampuh. Lah terus enten dulur kula ngundang legi Malang. Mas Lutfi jeng ben iki budal nang Mekah Madinah. Munggah kaji, dek ben yo ngancani terus batekan. Moro-moro bel-belan kali kula. Kula budal, Mbah. Oh ya, kowe dadi koncone Jabal Rahmah, aku yo ngono. Lek ku nyauri wis ngono kuwi arepe omong piye? Kowe dadi koncone Jabal Rahmah, aku wis ngoten niku. Nggih, mugi-mugi budal mulih Mas Lutfi slamet. Dadi kaji sing beneh. Gak dadi gaji gendeng. Gak dadi gila. Ngoten nggih? Allahumma amin. Pun siap napa dereng? Bene di setel-setel di syutingan rek, syutingan. Ya wong lawas iki. Lawas e. Oh ya. Se anu maem.
Mak Meru anake. Mas Koli sabar dulu. Nanti kamu MC dunia akhirat. Dene akhirat ngono sing senenge MC nu bangga nge-MC engko. Ngono. Pun siap? Enten, wong niku namung donya tok utawa akhirat tok niku enten. Tapi Mas Kolis niki ya wong donya ya wong akhirat. Ngoten lho. Betul namung wong donya tok. Oke, sak penake pun, monggo. Ya. Ya, Di. Lah nggih pun, nggih. Kutha Blitar pancene maju rondone layo ayu-ayu. Nek di kutha gayane nesu tapi nek sepi wong ngomong rabin aku. Ngono kuwi tembung guyon. Ketak cemplung kalen timbang golek anggur balen. Kanthi bismillah kula miwiti ngedong menawi salah pangapura ingkang agung. Pancen bener dulur dawuhe bapak guru mula ayo digugu sarmadi ate hero. Yen wis mulai teko sekolah gak perlu nglayong sen tanpa guna supaya bisa bantu kerepatane wong tua sing ana. Wong tua mbandani anak direwangi korban bondo uga korban rasa lak korban rasa. Timbal bali anak dulur kudu balas budi wong tua, balas budi wong tua, balas budi wong tua. Masakno adikku nek eling riwayate mula nglalekno kewajibane. Jam 6 esuk budal jare ngampiri kancane dadak nduk dalan menggok mampir nok mall toko sing rame. Dasar adikku pancene ayu mlebu toko koyok-koyok pele-pele baju. Dasar adikku modele koyok kesusu mula etok-etoke koyok-koyok ana sing dituku padahal gak tuku ya, mek mubeng-mubeng tok. Cari taneh adikku dhewe apa lae sakarepe dhewe dakon sekolah senengane bolos sae. Dasar adikku pancene ngene adikku saiki dodol tempe salir ditu
dum padha wae budal jam 09 nang pasar bengi jarene adikku akeh saingane dasar adikku pancene oke tempe sak aler di dum lanang-lanang dasar adikku pancene gede bareng tempe gak payu tempene koyok tape namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepuro eman-eman ayo nandur sing kena dipangan nggih matur nuwun niku ngapunten Gus anu ki rada greges mantun ten bidang ten ngajeng mriku darahe namung 180 Waras. alhamdulillah waras Waras. Loh, kok ora dingeng? Nggih, sempat nuwun Dr. Andes Sutikno pimpinan Subur Budaya, pimpinan Catur Budaya wis ludruke laris. Manfaat kanggo wong akeh. Tresno iku dudu bab duweni nanging bab nguwehi, nanging bab berbagi. Pramila kejahatan sing kejem, kejahatan sing bengis, kejahatan sing mentalan diwiwiti karo tampilan-tampilan sing apik, tampilan-tampilan sing apik. Sampeyan jawab apa? Sing apik. Ora ming apik ning apik. Kejahatan sing kejem, kejahatan sing bengis, kejahatan sing mentalan diwiwiti karo tampilan-tampilan, penampilan sing apik-apik sing mempesona. Mula aja omong tentang sedekah. Nek pajeke wong patekah, pajeke rakyat isih mok sai, isih mok kantongi, isih mok korupsi, sing terakhir isih mok isih mok sak. Lek sai neng kono enak ngomong kaji. Nggih. Aja omong sedekah. Dadi menteri agama ya ya. Dadi kaji ya ya, ning ngantongi ya. Korupsi ya. Piye kuwi? Aja omong sedekah. Wong jarine yai tokmu, lha kuwi lho urunanmu kok terus gratis iki piye? Ya ngoten niku. Aku ya mek nyambung. Ora ana sing pasti dulur-dulur patekah, ora ana sing pasti ana donya iki kejaba mung siji mati, nomor loro pajak. Sing buanter nomor loro pajak. Ora ana sing pasti ana donya iki kejaba nomor siji mati, nomor loro pajak. Wes, uber-uber wis. Ngoten niku. Pramila wong wicaksana, pramila wong bijak niku wong taat pajak. Nek wong jahat niku mangan pajak. Wes. Kaya ngono kuwi, kari Malik tok niku. Fakta niku. Wong bijak taat pajak, wong jahat mangan pajak. Pramila, Mas Gagas sudah, oke, langsung tak leboni Mas Gagas. Anu ceritanya ini jam 09.00 sampai jam 10 lah, maksimal jam 11 jenengan tes dugi, ngeten lho. Ngeten lho ceritanya, ayo. Iya, guru besar UNER, dosen UNER, kok Surabaya rek, nggo prajurit. Ayo rek tak jaluk lilomu yo. Tenan. Monggo dosen UNER saya persilakan apa nyopot. Ini kok wong LSM Mas Ardi mau wis, kabeh wis. Saiki bagian jenengan. Monggo Mas Gagas saya persilakan. Pripun iki? Kula ngomong napa niki? Sembarang. Sangoni apa wong patekah iki? Lah, nggih pun.
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin saya tidak terlalu pinter bahasa Jawa, mungkin saya pakai bahasa Indonesia, enggak apa-apa nggih? Nggih, aman. Nggih, satu hal yang mungkin sedang mengganggu saya hari-hari ini adalah kalau Bapak Ibu mungkin sedang sempat viral di TikTok atau di Facebook itu tentang grup yang isinya teman-teman dari Fakultas Hukum UI itu. Oh, Pelecehan seksual, nggih itu. Nah, kebetulan saya itu dosen di manajemen perkantoran digital. Jadi itu sesuatu yang bagi kami juga agak abu-abu. Dalam artian abu-abu begini. Kita masyarakat Indonesia itu sangat mudah untuk dibolak-balikkan hatinya. Ya kan? Kenapa saya mengatakan seperti itu? Karena yang pertama begini. Dalam kasus itu sebenarnya nek jarene wong Surabaya nggih, kula kan saking Surabaya. Jadi kalau katanya orang Surabaya guyonan kok ngono ku ya guyonan biasa saja, gitu. Wah, kaire montok sak mama ngaten nggih. Ngapunten nggih. Jadi bagi mungkin ya memang itu sesuatu yang tidak boleh. Norma yang tidak boleh, itu sesuatu yang tidak boleh. Tetapi gampangannya itu adalah bahasan pribadi yang kemudian dibawa ke ranah yang umum. Nah, ranah pribadi ketika dibawa ke umum jelas tidak pas. Jelas tidak pas dan jelas tidak boleh. Ya kan? Nah, sayangnya hal itu tuh sebenarnya didukung oleh ya itu jenenge mungkin istilahnya buzzer ya. Jadi buzzer itu memang mendukung hal itu untuk naik menjadi viral, menjadi rame. Ya kan? Nah, di sisi tertentu kalau saya ditanya apakah itu bisa dipidanakan? Tidak bisa. Karena tidak ada objeknya, tidak ada. Jadi seumpama kita diomong, wah Mbah Sudrun niku jenggote seksi. Mboten saged, ndak bisa dipidanakan tuh ndak bisa. Ya kan, apalagi bukti-buktinya sudah diunggah di media sosial dan secara umum sudah diterima oleh banyak orang, maka sudah tidak bisa dibawa kemana-mana sebenarnya. Tapi satu hal yang kemudian membuat orang-orang menjadi khawatir adalah bagaimana generasi anak-anak kita ke depannya itu loh. Apakah sudah tidak ada etika di dalam hati mereka? Apakah mereka sudah tidak punya hati nurani? Mosok tau ngomongno sampai ngapunten ngerasani dosen perempuannya sebegitunya. Itu kan sesuatu yang sangat, secara personal saya mengecam itu. Itu sesuatu yang tidak tepat. Sangat tidak tepat. Ya kan? Tetapi kalau semua kita mau berpikir bahwa dari kasus ini kemudian kita sangat mudah untuk dikotak-kotakkan. Ada yang mendukung, ada yang tidak mendukung, ada yang ngomong ini dari sisi hukum, ada yang ngomong ini dari sisi yang lainnya. Istilahnya kalau di dalam kampus itu ada gelembung-gelembung sendiri-sendiri. Gelembung iki mendukung, gelembung iki begini, gelembung iki begini. Jadi gelembung itu istilahnya bubble. Jadi bubble-bubble ini kemudian sangat mudah untuk dipecahkan. Karena apa? Karena kita tidak punya jati diri. Kita itu lupa dengan apa yang sudah diajarkan oleh mbah-mbah kita. Kita sudah lupa dengan bagaimana tutur kata sopan santun yang baik. Itu kita lupa. Anak-anak zaman sekarang untuk diterima, mereka merendahkan diri sebegitunya. Maksud saya begini. Insya Allah, kalau saya yakin teman-teman PATK di sini, kalau berada di dalam grup itu, pasti akan mengingatkan, weh, ojo koyo ngono kuwi. Kuwi ora pantes, kuwi salah. Kowe nek ngomong koyo ngene, aku metu. Saya yakin itu. Tapi karena anak-anak ini, ya mohon maaf, ngapunten kalau mungkin di sini ada polisi atau ada pejabat atau apa, kan kalau nggak salah sepemahaman saya, anak-anak yang di dalam grup itu kan anak-anaknya wong-wong hebat lah istilahnya. Tapi kok kelakuannya kok koyok ngono kuwi. Artinya adalah ini yang salah siapa? Apakah kita yang lupa mengajari anak-anak kita
kita lebih sibuk dengan Facebook kita lebih sibuk dengan TikTok kita lebih sibuk nenggone mencari kesibukan. Tapi kemudian kita lupa bahwa ada anak-anak generasi ke depan kita yang harusnya kita bina. Nek gak engko ya dibinasakan pada akhirnya. Nah, ini sebenarnya sesuatu yang concern saya hari ini. Jadi per hari ini saya masih memikirkan hal tersebut. Jadi apa sing salah iki sakjane sapa? Tapi nek semua kita ngomong sing salah sapa, yo kabeh salah. Tapi nek arep nyalahno negara tok ya dhewe iki yo bagian dari negara. Rakyat itu kan bagian dari negara. Ya kan? LSM juga bagian dari negara. Pemerintah juga bagian dari negara. Kalau semua kemudian kita tarik sing salah neng gitu iki Mas. Yo yang salah semuanya. Saya belajar dari Mbah Sudrun itu tentang begini. Tatanan menungso itu paling gampang dibagi menjadi 3. Iki wong-wong sing pinter, wong-wong sing ilmu, wong-wong sing ngeriset. Iki biasanya karena dia pinter, dia ora iso golek duit. Orang yang pertama. Yang kedua adalah orang yang menjalankan negara, menjalankan tata negara. Ki sing bener ngene, sing salah ngene, sing tanda tangan ngene, kayak surate ngene, dadi tukang catet. Nomor 2 itu tukang catet. Pemerintah itu harusnya menjadi tukang catet. Nah, sing ketelu iku level sing paling ngisor iku adalah wong sing kerja, wong sing dodolan. Pengusaha dan sebagainya ada di level ketiga. Wis, sik sakmono sik kita membagi orang, ada 3 itu. Permasalahannya di Indonesia, sing level nomor 3 iki yo kemudian naik ke level kedua. Sing level pertama bukan berarti level 1, 2, 3 itu lebih tinggi atau lebih rendah, enggak. Ini cuma saya membaginya aja. Sing level pertama kemudian juga melu nenggone level keloro, melu dadi pejabat. Pengusaha dadi pejabat, wong pintere kudune sing ngeriset iku melu dadi pejabat. Nah, kabeh pengen dadi pejabat. Akhirnya tidak ada yang murni. Sudah tidak ada kemurnian dalam jiwa kita. Jadi wong sing ngajar wis ora ngajar maneh. Hal ini sebenarnya refleksi untuk saya sendiri sebenarnya juga. Kenapa saya mengatakan seperti itu? Karena saya lebih banyak akhirnya mencari uang di luar dalam tanda kutip dibandingkan saya harus ngajar mahasiswa saya. Karena apa? Mahasiswa sekarang, anak zaman sekarang itu pinter. Saya kasih tugas pinter. Saya kasih tugas sekarang 5 menit sudah selesai. Karena apa? Ada AI. Ya kan? Langsung buatkan saya tugas iki bar. Wis. Langsung dikumpul nih selesai. Nah, bocah-bocah ini semua mata kayak ujian 15 menit wis metu kok. Dan sudah tidak ada di dalam pikirannya aku mau salah apa gak, bener apa enggak. Nah, sudah tidak ada. Mereka sudah tidak ada sesuatu yang bagi saya ini sebuah tanggung jawab, maka saya harus jujur, saya harus gini, gak ono wis. Nek iso nyontek, nek iso ditolong AI, tolong AI. Jadi kita sekarang tuh sudah terlalu dimanjakan. Dan kita menikmati itu. Nah, kebetulan saya kan tidak terlalu paham konteks dan lokasi kalau ada di sekitaran sini Mbak Sudrun. Kalau menurut Mbak Sudrun sebenarnya seperti apa tuh sakjane apa sing tentang bahwa semua zaman saiki kabeh dimudahkan, tapi malah di kemudian hari akan menjadi sulit. Nah, narasi kuwi piye, Pak? Carane mecahne piye akhire? Ngene Den, sik tak takon nang wong patekah. HP iki sing gawe sapa? Wong. Sepakat wong nggih, HP sing gawe sapa? Wong. Njur wong sing gawe sapa? Gusti Allah. Kira-kira pangkate dhuwur ndi? Bape karo Gusti Allah. Pangkate dhuwur super power. Power ndi karo HP Gusti Allah iki? Power Gusti Allah. Maka super powernya tetap Gusti Allah. Nek bahasane Pak Sukowidodo, aku yang duwe guru besar UNER, abahnya Den Gagas ini.
Pokoknya ojo terlalu nyembah nang setan gepeng. Mergo kuwi lek kowe pangkate HP karo pangkate Gusti Allah sing gawe wong, lah jarimu mau HP sing gawe wong, lah wong sing gawe Gusti Allah. Lek ngono wae kowe ya aja nemen-nemen nyembah HP. Aja nemen-nemen nyembah. Aja nemen-nemen nyembah. Saking lemu nyembah nang HP, jagongan sak omah niku lho, sitok madhep rono. Sitok madhep rene, sitok madhep rene, sitok madhep rene. Dadi gayane Gusti Allah sing jenenge wong kuwi mau pangkate kalah karo jenenge HP. Maka nek aku leh usul Den, lho Pak Non niki putrane Pak Suko, meneh-meneh lek sampean sobongne Pak Menteri, sampean lek ketemu karo Jenderal Prabowo, mbok PMP iki diuripi. Masalah moral iki diuripi. Krana iki ana hukum. Nggih. Ada hukum. Tapi engko munggah telundak kene enek sing jenenge hub, enek sing jenenge moral atau akhlak. Lah iki hukume ya morak-marik ning ya ora nyalahne sapa-sapa aku. Wong biyen nyatane ya mok dilatih, kowe lek ra diamplopi karo calon DPR ya ora gelem kowe. Iya toh? Iya toh? Lah ya no. Ngarepe dadi niku lho, arep dadi pejabat Den, arep dadi pejabat. Sing siji kampanye. Sekarang ada pelecehan seksual, tidak hanya di kampus, sampai gus-guse pondok ngencuk. Iya. Ono cerita iku ono. Cerita donya iku. Lha kaya ngeten lho. Terus nek jare aku rek, PMP diuripi maneh. Engko akhlake cek ono maneh, morale cek ono maneh. Kaya ngoten niku. Monggo, saya persilakan tepuk tangan untuk Den Gagas. Oh, mboten sah pun mboten sah. Sanes doro kula. Oke. Berarti nek Mbah Sudron mengusulkan ada PMP. Itu apakah sudah pasti absolut, solusi sing paling absolut untuk pendidikan? Oh, neng dunya gak ono sing absolut, gak ono rek. Sing absolut kan kalau wau sing setunggal napa? Sanes mati, sing keloro pajak ya kan pasti. Oke, pada akhirnya sebenarnya yang dipertanyakan kan urusan moral sebenarnya. Moral niku jajanan nopo? Sesuk dunya iki ono lagu paling terkenal saiki. Nggih, napa niku? Apa ya? Lah nggih judule lagu ki lho apa kok empik-empik. Nerusne seksual, mangan sek karo mangan sual iki lho. Panggung bergoyang nurani hilang, Mbah. Baleri maneh. Panggung bergoyang nurani hilang. Panggung bergoyang nurani Hilang. Nggih. Jadi memang pada akhirnya begini. Kita sering lupa atau mungkin termasuk saya sebenarnya. Jadi kita sibuk ngomong oh ini salah, oh ini benar. Wah, kita kemudian menjadi komentator. Kabeh kita komen. Tonggone tuku motor anyar langsung dikomen. Wah, iki duwite sapa? Ngutang ning ndi maneh? Iki mesti pinjol ya kan. Wah, komentar terus luar biasa. Ono pemain bal-balan blunder manu salah. Wah, kudune iki sikile gawe sikil sing kiwa aja tengen, ya kan. Iki salah iki gawe pemain naturalisasi ya wis pokoke kabeh salah pokoke. Karena kita merasa punya suara padahal suara itu apa? Kenapa kok kita harus didengarkan? Kenapa kita tidak mencoba untuk mendengarkan? Gini, maksud saya begini. Karena di sini mungkin juga kalau saya merasa tuh begini. Ketika kita sudah banyak berkomentar dan sebagainya, iki lho omahe dhewe iki apa wis bener? Rumah tangga kita itu apa sudah bener? Anak-anak dhewe iku apa sudah kita bekali dengan moral yang cukup? Lah bagaimana kemudian kita lupa akan nikmat Tuhan yang namanya anak
kemudian kita lebih sibuk untuk mencari uang, kita sibuk untuk mencari apalah mungkin ketenaran, kita sibuk mencari jabatan, kita sibuk menjilat kiri kanan, ya kan, jilat-jilite wong dewan dan sebagainya. Ya, yo iku gak apa-apa nek semua omahmu wis bener. Karena seringkali rumah kita masih belum benar, kita malah ngerasani omahe wong liya. Itu menjadi kurang tepat sebenarnya. Nah, saya di kampus itu banyak belajar juga dari teman-teman mahasiswa. Banyak teman-teman mahasiswa kita tuh yang tidak paham dan tidak sadar. Iki salah apa bener, iki sesuatu sing oleh apa enggak. Contoh begini, janjian sama dosen. Kalau dulu kita sudah janjian sama dosen nggak bales, tapi kita sudah tahu jadwalnya kayaknya mulai hari Senin jam 8 sampai jam 12, maka kita akan setia menunggu di depan ruangan. Bener nggih? Bener. Sekarang mahasiswa iku nek ngecek dosen, Pak, saya besok mau ketemu jam 8, Bapak jangan telat. Bapak jangan telat ya Pak ya, karena jam 10 saya mau padel, saya mau tenis. Lah kok dosen ini malah diajari, iki piye to ceritane? Tapi itu memang realitas sekarang seperti itu. Tapi setelah saya coba gali, saya cari tahu, ternyata mereka tidak tahu bahwa itu tuh sesuatu yang salah. Mereka tidak tahu kalau itu tuh salah. Mereka merasa bahwa itu sesuatu yang ya wes bener wae. Karena apa? Balik lagi, ilusi setara itu tadi loh. Jadi semua orang merasa bahwa oh aku karo dhek podo. Ini salah satunya dari mana? Karena kita terlalu banyak main sosial media. Di sosial media kita merasa orang yang kita hadapi, orang yang kita lagi berantem di sosial media itu wih podo-podo. Paling podo-podo rakyat biasa, wah jebule musuhi polisi, marono diparani kan kayak gitu kan. Nah ternyata apa namanya di sosial media itu kita punya apa ya ilusi itu kenapa nggih? Bandung sampean, Mbak Sudrun. Bandung sampean. Salah. Lah iya. Salah sampean kan. Ilusi niku napa? Ilusi niku napa? Apa ilusi kuwi? Angan-angan. Ilusi niku napa? Awang-awang. Nggih, angen-angen cocok nek kula angen-angen. Jadi angen-angen ini ku semua orang tuh sama. Semua yang ada di sosial media itu sama. Karena apa? Karena memang diciptakan seperti itu. Jadi ADW iso ngelokne Jenderal Prabowo. Kita bisa ngelokne sapa menterine Bahlil, ya kan? Oh, iki Bahlul dan sebagainya. Kita bisa ngelokne mereka padahal ndak Anda suka bener. Padahal yo gawe apa dhewe ngelokno seseorang yang ada di bawah kita. Wong mereka itu kita suruh kok. Mereka itu kerja dengan pajak kita kok. Bawahan kita sebenarnya. Tapi gak kroso. Bawahan mayak leres cocok ya. Makanya kita harus mulai kembali lagi ke rumah. Wes sudah benar belum toh kita itu ngajari anak-anak kita, sudah benar belum kita jenenge ngekei mangan anake putune dhewe iki apa wis bener ngaten. Nggih, kula balikken. Wangsulaken kula kundur. Gak iso basa Jawa anjene. Nggih, uluk salam tengok conco Fatihah karo salam pamit. Oh kok kaya mati ya salam pamit iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun niki wau ketepatan sore niku Bagas. Wong arep bener kok dadak nuding kae-kae. Krana enggak seneng karo Mbah Karno sing tak pasang paling gawedhe niku. Wakile Le Maidu niku napa bojone akeh. Karo Barto gak seneng Le Maidu niku ya macem-macem. Wis to, lek ngono carane kowe maidu terus dipresideni demi tiyah. Cek mau paido iki nggo. Gak ana penere. Nggih.
Di presideni Mbak Mega alah kayak gegeden bokong. Lah mau paido terus. Di presideni Jen gak ono penere. Maka tepuk tangan untuk Den Gagas pada malam ini. Kurang luwih 700 tahun kepungkur. Cara pandang Dajjal wis berlaku puncak abad kurang luwih 17 lan saiki berlaku di seluruh dunia. Kabeh sistem politik, sistem kebudayaan, sistem nilai lan kepercayaan saiki nganggo Dajjal, saiki nganggo sing banter ta lah. Saiki nganggo hati-hati, HP aja mok Tuhane, ben ora nganggo. Ngoten nggih. Termasuk filsafat kowe dimingi-mingi swarga ning janjane neraka, ning janjane kowe dimingi-mingi, anggepe Pandhawa ning janjane ku rumangsane kowe ngetutne Werkudara ning sing maktutne bu wis kaya ngoten niku. Akhire sing joget niku Sengkuni. Sing joget sapa? Jogete piye? Ayo terokno sing lara-lara ben waras. Terokno. Ayo, Mas, ben waras. Wes. Mbuh pasukan Sengkuni apa duduk iki? Karo Dajjal kowe dimingi-mingi swarga ning janjane neraka. Cara pandang kuwalik-walik kowe ditipu, kowe wis kuwalik-walik, hancuk jare arek-arek. Ayo ngoten. Kowe diapusi, kowe dibujuki Dajjaliyah, kowe diapusi Demitiyah, Iblisiyah, kowe dibujuki Iblis. Siap, wis kaya ngoten niku. Wis piye iki? Lah ora balik maneh teng Guwa Garba, balik maneh teng Patihah, balik maneh sumenden teng Kayu Jati utawa sing sejati. Arepe piye kuwi? Urip kahanan sing kaya ngeten iki. Wong Patihah gak gelem taat nang barat. Wong Patihah ora gelem taat nang barat. Mergo wong barat ku ya mung wayange Gusti Allah, termasuk gak taat nang Arab. Dilalah kersane ngalah kapindho Rasulillah, Gusti Kanjeng Nabi lahir ana ngarap, nanging dudu Arabe sing diduleki, awake dhewe wong Patihah sing diduleki Gusti Allah. Sing nomor loro ndoleki Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis ngoten mawon niku. Ning tak jaluk wong Patihah aja njur anti Arab, anti Cina. Mergo kuwi kabeh wayange Gusti Allah. Kowe sing titis, wong Patihah sing titis sampeyan. Kaya ngoten niku, gak anti-antian urip niki, ning sing titis. Lah kok ngono? Karma ora tau salah alamat, ning wong Patihah direndah-rendahne kowe omong wae. Karma ora tau salah alamat. Lek wong Patihah direndah-rendahne kowe omong. Wis rendah-rendahno aku sak seneng-senenge atimu. Nek kowe dina kowe ya omong. Inanen aku sak kejem-kejemu, sak mampu-mampumu. Lan ceblokno aku nganti titik ngisor. Sebabe apa? Gusti ora sare. Sebabe Gusti ora sare. Ceblokno aku nganti titik sing paling bawah. Ning Gusti Allah ora sare. Gusti Allah ora. Lah kowe sing ketu. Kuwi kowe ora ngorok ae. Gusti Allah ora sare ning kowe keturun-keturun terus.
Kaya ngoten niku. Mula tugas mung siji, tugasku mung siji. Kowe ngono, omongo karo awakmu. Tugasku mung siji wak awak. Siji ya kuwi tetep meneng, tetep apik, tetep dadi awak sing ora bisa males kaelekan. Sun wales karo kaelekan, percaya Gusti Allah ora lali, lan walesan mesti tiba ana ngalamat sing tepat, lan walesan mesti tiba ana ngalamat sing tepat. Niku karma. Wis tenang ae, kowe diceblokne sak rendah-rendahe wis jarno ae. Kaya ngoten niku. Wonten cerita negari Ngastina. Negara apa? Negara Ngastina. Enak dadi koruptor mergo korup ratusan triliun hukuman enteng. Niku teng Ngastina. Negara apa? Ngastina. Kaya ngoten niku. Enak jadi koruptor mergo korup ratusan triliun hukuman enteng, mlebu penjara besar, fasilitas mewah, metu penjara duit sik akeh, metu penjara duit sik akeh. Wis niku teng negara Ngastina. Ngendi ya wis ngenen dhewe Ngastina ki ning ndi ya. Ning kahanane kaya ngoten niku wae. Sementara neng Cina dihukum mati, koruptor dihukum mati, koruptor Korea Utara dihukum mati. Siapa toh presidennya Korea Utara kae? Kim Jong Un bareng Ji Ro Lu. Kim Jong Un kurang banter. Lah kok Un itu kaya mie ae. Neng Cina dihukum mati korupsi, Korea Utara koruptor dibedil mati, Arab Saudi dipancung ditugel tangane. Neng Ngastina, neng negara Ngastina sing potong tahanane, sing dipotong tahanane, dipotong terus wis. Neng negara Ngastina. Kaya ngoten niku. Wis dipotong. Iya Ngastina. Itu wis tak jelasne ya. Wes, Arab Saudi dipancung, ditugel tangane, neng Ngastina sing dipotong tahanane, sing banter, sing dipotong tahanane, sing dipotong tahanane, sing dipotong hukumane di ngapura, njur diwehi panggung, bahkan bisa njabat maneh, bahkan bisa njabat maneh. Wes, cek lowego aku mung makili atimu. Dari sorot matamu, khususnya Mas Ardian dan teman-teman. Aku mengmakili tok aku. Sekaya ngoten niku. Pramila wong-wong patekah bagian penting ing dalem dandani awak yaiku pergaulan, tinggalno kanca sing berpengaruh hala kanggomu, lan aja wedi kasepen, aja wedi sepi, aja wedi berteman dengan sunyi, sebab angger kowe apik bakal ditemokne karo wong sing apik-apik, dikirim karo Gusti Allah. Wis ngono ya rek ya. Wis iki rada kliwat titik tapi aku mau njaluk ngapura. Tapi terakhir sing loro-loro ki engko waras terokno gerakanku, ora usah latihan, ora usah reng-rengan lagu, langsung nang kelahiran 70-an 80-an Malaysia. Wis ora usah latihan, pokoke engko atine sambung ngono ae jarene Mas Tik. Engko dadi, mau keliru titik-titik ya gak apa-apa. Sabar silakan. Rek sak wulan 36 dina pisan dibagi loro, Jumat Wage kali Senin Legi. Jumat Wage malam Setu Kliwon, Senin Legi malam Selasa Paing. Lah wayange didelehne teng Senin Legi. Lakone Sengkuni Edan. Monggo Senin Legi tanggal piro Gus diumumne nang kanca-kanca. Oh ya. Endi? Bolak-balik ngomongin jalur tibake ruwet jalur Rangga Wangsa. Ayo ndi? Jalur Kasan Madesan, jalur Kasan Tawi endi? Endi? Jalur Hormuz ruwet kok adakno. Apa jalur Rangga Wangsa? Pokoke jalur pusat ruwet,
sing gak ruwet mung siji, jalur. Ayo ngene yo, jalur langit. Jalur. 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 Es. Ngene ya Rek yo. Ayo Gus diumumne. Nggih, insyaallah atur ninga bilih benjing Senin Legi malam Selasa Paing. Insyaallah wonten omah Fatihah badhe diwontenaken auratan sholalahu terus ngaji damparan kalajengaken wayangan insyaallah wonten tanggal 1 Mei. Kalajengaken malih bilih rutinan Fatihah ingkang badhe ngajeng menika dumawah wonten tanggal 22 Mei. Mekaten mugi dadosaken kawuningan mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi kesempatan. Amin. Sembah nuwun. Lho ya Rek ya, mau donga wis jangkep kabeh. Selamat bertemu kembali dalam waktu dan gelombang yang sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.